Petruk, heeh. Gareng, heeh. Wayangan meneh, Tru. Dalam suasana Covid-19 kok. Kancane do ora mayang kok kowe mayang wae. Mayang ning omahe dhewe ya ora apa-apa to, Rek. Carane wayang Jliman iki didol, ora masalah. Eneng sing nuku, bengi iki pancen ditumbas. Karo panjenengane Bapak Haji Kondang Sutrisno saka Bekasi, Ketua Pepadi Pusat lenggah ning Bekasi kono. Wis member nek panjenengane iki nimbali, wis member nek panjenengane iki nanggap. Mergane panjenengane dadi ketua Pepadi Pusat. Dadi nek ana dalang-dalang do mecicil matane ngene iki. Panjenengane iki ora bakal mentolo. Waduh, matur sembah nuwun tanpa pepindhan yatra. Heeh. Gong, kok meneng wae ngopo to? Aku lagi mikir Wiyagara Sinden. Oh. Tak hitungi 5 tahun iki aku kapusan terus. Wah iya. Wis ora apa-apa ya. Karang jeneng wong iki dhewe-dhewe kok ya. Bayangi nek Asmarandana ora apal lho. Monggo lagi ora mayang pirang sasi to? 3 sasi. Ora apal kebangetan. Ah iya. Nang omah ki do apa ora do gelem sinau. Ah iya, ya wis ora apa-apa. Gong, iki panjenengane Bapak Kondang Haji Kondang Sutrisno nimbali awake dhewe kuwi kejaba awake dhewe ya kon biyawarake kanca-kanca dalang pepadi ana ing daerah-daerah kon sabar, kon ikhlas, kon sing tentrem atine. Ha iya. Pancen ya kudu ngono, kudu sabar, kudu ikhlas. Tur kejaba sabar, kejaba ikhlas. Aja kendhat nggone tansah berinovasi dan berkreasi. Tegese piye carane obah? Mergo ana tetembungan obah ki mamah. Hoi. Nggon aku obahke mana? Mama. Mama. Mama, mama. Ki ngene, Tru. Piye? Kejaba aku sadurunge ngaturake panyuwunan-panyuwunan lagu, aku arep takon karo kowe. Takon karo aku perkara apa? Kabar sing tak tampa? Heeh. Iki pariwisata wis dibuka. Wis. Pancen Parangtritis barang wis dibuka. Rangkusuma? Wis. Parangkusuma ya wis dibuka. Oh nggih. Nun sewu. Ki mbok menawa ana pangandikan saka Pak Kondang, monggo Pak, badhe pangandikan menapa ki video call karo aku, Tru. Iya. Selamat. Nggih. Nggih, sing penting selalu kita berkarya. Iya. Nggih, Pak. Kon ngeten iki ora usah nyalahne kono kene. Nggih. Muga-muga cepat selesai. Muga-muga bulan depan sudah bisa langsung live. Amin, nggih Pak. Wayangan. Niku bulan depan nek mboten entuk tetep kula nekat mayang kok Pak Kondang. Nggih, Pak. Nggih, diterusé Mas, monggo terusé. Nggih, matur suwun Pak Kondang nggih. Nggih, sembah nuwun. Nah, nggih. Di close up lho, Cah. Oh nggih, pasuryane Pak Kondang nggih. Oh, dipateni. Ha iya. Heeh. Parangtritis wis di papan-papan pariwisata wis dibuka. Aku njaluk solusi katur kagem para bapak-bapak pemerintah iki kanca-kanca seni iki sok kapan? Oh ngono ya, Gong. Ha iya. Mergo padha-padha pengumpulan massa. Parangtritis ki yo ngumpulke massa. Iya. Ade pentas yo kudu entuk. Iya, dikenai wektu tekan sok kapan? Iya, apik ngono kuwi. Ora apik iki serius. Oh iya, iya. Antil dasmu. Iya. Heeh, Gong, heeh. Aku nek ngene iki ora iso disepawa. Iya. Mergane ya akeh tenan sing padha seniman-seniman sing pancen do ngarep-arep kepengin pentas, Tru. Iya. Iki kudu suaraku tok lho, Tru. Iki suarane piyai pirang-pirang. Heeh. Sing iso dipresani nuwun sewu, sing duwe channel sing rada akeh penontone awake dhewe. Mulane dhewe disuwuni supaya kon ngaturke iki. Sok kapan? Heeh. Ngono lho. Iya. Ya pancen bener. Ane nek ana Covid iki kalahir kopet. Oh. Kuwi jan trocoh tenan kok. Wis ora urusan. Wong kok ngene kok kon ra entuk.
Anggere ngene iki aku ki mbleh pitike tangga barang e. Ah iya. Nek takoni ilang, jane asline aku sing mbleh. Oh, Anggo nyuguh kanca-kancake apa? ah iya. Ya wis ora apa-apa. Muga-muga ndang menuju normal ya, Gong. Muga-muga menuju normal. Jangan takut. Wis akeh tombo-tombo sing iso ngilangke COVID-19 kuwi. Kaya to. Wis werna-werna apa kae terus. Ya, wis akeh kabar sing membare wis akeh sing dadi dhewe ora usah perlu wedi asal tetep anu jenenge iki social distancing. Waduh. Kuwi tegese apa? Kuwi tegese dum-duman saka dinas sosial. Jaga jarak ki nang bis. Yo. Jaga jarak ki tegese iki antak dhewe iki omong-omongan 2 meter paling ora semeter. Bagong iki pancen cah ngeyel tenan kok ora. Pokoke manut aturan pemerintah ning ya pemerintah aja negake awake dhewe. Manut aturan pemerintah ning pemerintah aja negake awake dhewe. Pakaryane dhewe iki seni. Seniman ki lek iso entuk duit ning panggung-panggung. Ha iya. Nek pariwisata dibuka ya bener kuwi iso masuki ngenehi apa jenenge biaya kanggo pemerintah daerah sing do duweni tanggung jawab tentang pariwisata. Nek dibuka ngono ya diadili. Iya. Dhewe pentas ning pariwisata ya ora masalah ya, Ter. Ha iya. Sing penting iso mangan kabeh. Lho piye aku ana sing arep mulih, Ter? Ora kok, ming pindah nggon. Ana layang saka sapa, Gong? Kejaba engko ngaturke lagon kagem Pak Kondang iki ana susulan saka Bapak Oki Wibowo saking Amsterdam utawa Suriname. Nyuwun gendhing rujak jeruk sampun nyawer 1 juta nalika tanggal 31 Mei kemarin. Weh, keliwatan. Kali Mbak Kesian Drupadi, pamundutan lagu Setia Tuhu saweran 800.000 sudah masuk 31 kemarin. Wah, kuwi kapokmu kapan? Wis tagih-tagih ngene iki piye? Tak caosi nek ming tembang aja kuwatir. Apa mau rujak jeruk karo Setia Tuhu? Heeh. Terus ki mau ya ana kakak kelasku nang SMP mbiyen, ya saiki wis dadi juragan buah-buahan. Weh. Saiki nyumbang lah auto jenenge iki apa nyawer 2 yuta bengi iki. Ya. Njaluk apa? Njaluk patine gareng. Matang. Kantil jasmu ora. Pateni. Ya omong meneng wae wis. Enak-enak. Aku ki mumet tenane. Kowe ngerti ora? Aja kowe ora seneng to karep aku ki walang to. Iki ora ming warang, gareng ponge tak pangan wis. Gragas tenan kowe. Tak golek orang-orang hus. Ki ana neh. Terus iki aku duweni misi, Truk. Ya, tak aturke sik ya. Ya, aja kesusu. Iki ana piyai Jakarta sing wingi rawuh mrene ning aku le omong-omongan 4 meter. Ya ora apa-apa. Piyai Putri ya kagungan bapak neng Jakarta kono jenenge Bapak Ibrahim Muhammad Seno. Oh, jenenge Islam kuwi. Dialah beliau niki wis sepuh, Truk. Wis sepuh. Terus kecelakaan neng tol. Oh, tol Cikampek. Mbuh Cikampek mbuh Cibubur aku ora ngerti. Nek pokoke kecelakaan neng tol. Kecelakaan neng tol. Lah aneh bapak kuwi Bapak Ibrahim Muhammad Seno kuwi iki seneng banget karo wayang. Dilalah sing disenengi ya ming Bagong. Oh. Aku iki pendak-pendak nyetel karo seneng lukisan sing disenengi lukisane Pak Nasirun. Pak Nasirun ki sing biyen tau kolaborasi awake dhewe. Betul. Neng kene kae. Lah putrane sowan Pak Nasirun nyuwun dibantu karo Pak Nasirun pelukis. Kuwi diparingi lukisan kon ngedol kon ini dijual semoga bisa membantu bapakmu. Bocah wedok mau bingung Mbak Email putrane Pak Ibrahim mau bingung arep ngedolne ndi karena tidak tahu tentang seni. Terus dikasih tahu Pak Nasirun, coba kamu sowan Mas Seno itu baru mengadakan wayang Cilimen, mbok menawa iso ngedolke lukisan. Lukisane kaya ngopo? Cilik. Engko diaturake. Karo nembang ya, Gong. Nembang rujak jeruk ya sinden papat goblok-goblok kabeh. Ayo.
Nyandange wae. Kaya ya. Bareng mau latihan ki engko talune Asmarandana wae. Asmarandana ki sing piye to? Wah, la iki wah. Cilaka iki. Ya wis ora apa-apa. Sapa wae iki? Sindan sing beda karo apa jenenge iki Slimen 1 dan 2 yang kemarin? Ya. Ki sing mepet aku ki Mbak Orisa. Ya. Mbak Ika karo iki andalane Tatin. Ah iya, karo Mbak Wahyu. Mbak Pras ora meru. Masuk cemplung sumur lho. Wah. Prastiwi. Heeh. Tenan. Mesake kowe iki seneng ora. Yo diaturke rujak jeruk panyunan saka panjenengane Pak. Nek ana penawaran lukisan mau terus di-WA-ke aku ya Mas. Ah, engko gampang. Diwaku, ayo. Saka Mbak Bapak Oke Wibowo saking Suriname nyuwun gending rujak jeruk saweran 1,1 juta. Weh, sudah masuk tanggal 31 Mei kemarin. Heeh. Sing nembang sapa kok minggu meneng wae iki? Orisa. Oh, ing Hidung? Ya. Kangen Netra? Ya. Kaki? Leher? Kepala? Hidung? Kono dienggo wong loro wae kono. Rumangsaku pentas kok karepe iki aku kira dikaenggon. Ora kowe iki ngusus terus ngopo to? Ngene lho, Tru. Iki kan pementasan bersama. Heeh. Iki kan ibaratnya kaya PNS. Ha iya. Gajiane akhir bulan. Heeh. Pentas bareng ki ya aku ya pentas. Lah kowe iki kepala sama kepala meng karo gareng tok aku njur dibagai apa? Lah kowe iso apa? Kingko mengentek-entekke wektu lho kok. Ora apa-apa. Aku kangen ya, Tru. Ya. Nyejak ini. Mundur, dupak raimu. Iya. Nah, yo. Musike. Aku urung ditembange kok wis nggathukke. Aku wonge ra strontonane. Rung kapak-kapak wis tak gathukke kok. Mangkene iki rasane ati hidung. Rasane hidung. Ya ben kaki. Kepen kaki. Waduh jan gupak mblek. Ya ampun. Ini leher. Ini tuntet wes kliwat sak ketukan. Ora apa-apa. Ayo. Dibawani pocong. Waduh, mastere pocong ora menyang ya ora. Coba pocong Tatin. Ayo, Tatin iki sekali-sekali nembang pocong ora ming gundul asmara wae. Gubuk kok gundul. Yo. Ya. Ilmu iku
Aku jane ya kangen nembang-nembangan iki ora ming gundul asmara. Heeh. Terus apa jenenge? Lali utange, lali janjine. Tembang kampleng, tembang kangen. Kok tembang kampleng ora. Ya. Oh nggih, matur sembah nuwun. Minta bawa lagu aja turu sore kaki. Yang nembang Mbak Tatin. Oh nggih. Salam kagem Pak Kundang. Saka sapa, Gong? Lho kepiye to, Bos? Oh iya, partisipasi 1,5 juta. Halo Bagong, sehat-sehat Ketua Pemuda Karangkadempel. Sehat, Bapak Tumiyono, kula tenggo tanggapanipun. Ya, Pak Tumiyono wis kepareng pejen iki atur pasumbang. Oh ya. Booking tanggal 9 Juni Selasa malam Rabu. Nyawer 1 juta, gending pepeling Mbak Ika. Siap Pak Tristianto. Tulis Gun. Ya. Tambah meneh tanggapane. Wah, edian ngono. Mbladek aku, Tru. Ah iya. Ya iso ora apa-apa. 2 jam ora masalah. Ya. Wae kaya ngene iki leku banget mikir karo kanca Wiyagara sinden karo kru lho. Ha iya. Aku dhewe rasa tok gagas. Aku wis pendak tangi turu glegah ki. Lho, kesuwan mangan apa ya lho. Tangi glegah, aduh Tatin ki sing kolawuhe apa? Nang omah ana sing diliwet ora. Tangi glegah, aduh prayit mati apa ulung. Iku aku bendina meng ngono kuwi sebagai mula terus aku gawe wayang cimen iki. Ya, tak dol murah-murah sok dilumpukke nek wis nganu terus didum kanca wiyaga sak krune. Wah, kowe ora njaluk, Gong. Njaluk. Percuma. Yo. Jebul abot dadi pimpinan ki, Tru. Heeh. Saya sing do duwe pabrik kae. Ha iya, sing do duwe karyawan oke. Aku ndek karyawan pira? 26. Penabuh sinden 26 ya 50-an lah. Iya, kuwi tangi musim corona iki anggere tangi wis pikir aku ki wis tekan ndi-ndi. Heeh. Wah, jan sing tukang gambangku solikin kae cangkeme isih ora. Edan. Pokoke sarwa ning ati iki, tenan asli. Ayo sing jeneng pimpinan tanggung jawab ra ngene iki. Wah iya. Ya syukur, Gong ngono. Goleke kanca-kanca piye carane. Ayo untung duwe channel ya. Tegese kas nyantun Ya Buma bojone Bathara Kresna. Nek krungu piyayine dicokro ndasmu. Ya. Satya Butya pangeklesi tur angkara. Yo. Wah. Ha iki lho sing apik nang kene iki arep wong pira hitungan, Tru. Ha iya. Paling pol wiyagane wong 8. Ha sindene 4. Nek nabuhe jan semangat-semangat. Iya. Kok saya tambah to. Iki pancen tak trek kok. Men do dirungokke sisan. Iya. Gandeng pabrik-pabrik buka. Heeh. Papan pariwisata buka. Iki saya mundak iki wonge tak tambahi kok. Engko terakhir kali komplit. Heeh, ben sisan. Ha iya. Kene kok dibatesi terus.
Din, sekalian sisan ana pamundutan aja turu sore kaki, Pak Tumiyono. Ya. Ora kaya biasane iki. Heeh, biasane piye? Biasane saweran iki masuk kantong pesinden iki masuk tabungan celeng. Ah iya. Masuk tabungan. Esuk diduda bareng-bareng. Jeng napa, Pak? Iso nek akhir bulan urung tak dudah sik. Terus selama bulan ini pripun? Lho, ya ade prihatin. Wong ki ketaman apa? Kesusahan ki kudu ikhlas, sabar, nerima. Kaya iki lho. Randi lawuh golek gareng pung. Sinden kok panganane gareng pung ta iki? Medeni. Ah, suwe-suwe ampal barang. Ya enak nyatane nek lambe sing do. Aku terus delok Ika ketoke ayu ki terus piye ngono lho. Merinding aku. Ayo. Aja turu sore kaki. Nggo terus setya tuhu. Ya. Kebeling Mbak Ika. Heeh. Anggo Wahyu. Wahyu ki iso nek nembang malah mlenyek kabeh. Karo sing lanang mung dirageni. Heeh. Yo. Aja nganti kaya tatin kae lho, Sa. Awake gedene semono kae kok nek nganti tiru mbak-baki memeang. Lah, apa maksudnya? Ngapa? Upama kowe iki omahe jejer karo tatin wis. Ora iso mbayangke aku. Pemean kok mubeng omah. Sa, kempiten wae kuwi, Sa. Nek nganti lali ra dintas, terus tangga teparo do tengok nang ngarep memean kuwi dikira sorot. Maksudnya kok sorot? Hah? Kok sorot? Ayo kaya to kaya layar lebar dijereng kae to. Apa to hai-hai? Padha yang bajumu. Nyangking pokor kancanane tanggal catet Pak Tristianto iki. Heeh, booking. Sandang kelawan pangan channel Dalang Sino 7.500 penonton, channelku Kisah Nugroho 3.500. 11.000 kayak stadionnya ramot lho. Stadion ngendi?
stadion ki muate 150.000 ana Selasa ora. Ning akeh tenan penonton ki termasuk akeh. Ha iya. Terus Ya iku. endi? Lho, kowe iki cakepan kok ya iku kok endi ora? Tak kempit lho. Aku gelem tok kempit pancen ra tok rageni. Ndak mlenyek. Kempit sa. Bagian nipo Pepeni nang ngarep omah terus ana wong mara. Nuwun sewu Bu nyewakaken dekor. Mboten. Mbok ora bahas kuwi ngopo ngono lho. Lah niki niku tak kula. Wong melek sabarana rimo Krungu tembang ngene iki rasane ning ati seneng ya, Gong. Ah iya. Aku nek ra seneng ki malah nek do diumumke aku wis tau muring lho, Truk. Muring piye? Ayo petugas-petugas kesehatan ki mubeng desa. Ah iya. Aku tau tak rungokke ning pinggir dalan. Ibu-ibu, bapak-bapak, selaminipun Covid menika mboten sah medal saking griya. Wah, nganggo horen kae do numpak kol bukaan. Maem sing sehat-sehat, nggih. Maem napa-napa sing bergizi awake dijaga, sayuran, telur, ikan, lan menapa kemawon. Ampun kesupen mimik susu. Ngono kae. Batinku iki wis ra ndedet nggo tuku ndok kok kon mangan ndok aku. Ha iya wis ra kuat nggo tuku susu barang ya, Gong. Wah nek kowe iki isih ana ning maksude. Heeh. Maksude iki jek ana ning ya. Ra enak. Ha iya. Ah saking kerepe ta, Tru? Ha iya, mangan apa? Oh, mangan tempe saking kerepe ya ora enak. Iya. Mangan tahu nek saking kerepe ya ora enak. Ngombe wedang woh nganti jero kaya DPU. Ha iya. Ayo, wis ora ana gunane apa-apa. Wis pokoke saiki yakin semuanya enggak ada apa-apa lah. Selamat, sehat. Ngono iya. Arep ditibake apa? Ki nang sing nyuwune mau sing nembang Mbak Orisa Sinom Parijata ketoke. Heeh. Monggo terus Mbak Ika pepeling. Ah, wis komplit. Ya. Isih ana Setya Tuhu, Gong. Waduh. Setya Tuhu isih. Engko nek wektune blandang ora santai wae. Pancen iki lakon diringkes-ringkes dadi ya nyuwun pangapura. Heeh. Neno. Ya sa. Geronge, ya kanca-kanca penabuh ya karo gerong. Wah, mesti luput len apa. Sing lanang seni aduh. Ora kulino. Payek mangkat. Kok goleki bojone ora. Ya. Kowe kok kuru wis entek-entekan apa piye? Pun, Pak. Ah, jan wis. Nyuwun kawelasan, Pak. Ayo diret-iret ora. Ngene carane, ngliwet sithik wae. Oh, sing madang Senin kowe. Senin esuk ki kowe mangan bojomu ora. Selasa esuk ki bojomu mangan kowe ora. Engko ora suwe-suwe ngirit, pokoke diselang-seling. Heeh. Mangan kok selang-seling. Iki panganane gur basem lho, Pak. Apa? Basem. Balsem yo, balsem ki cara Gunung Kidul ki balsem. Oh. Nek Y iki dadi Z. Oh iya. Heeh. Yayu yo dadi Zazu. Yo ayu Zazu. Wah jan, cawe dok kae azu tenan.
Ayu asu. Ya, mangga. Rukun Islam kang lima puniki Monggo adoh lho reng iki. Oh, direwangi mudhun tekan kene nek bali liwat ngalas-ngalas kae. Gunung Kidul ireng kidul kono. Nggo sopir kok. Oh, nek ora nggo sopir ya karo bojone. Heeh. Kok ora weruh bojone ngetok. Lah iki rak ditutup pementasan iki. Oh, ora entuk mlebu. Aku ana wong guyu. Aku dolop. Weh. Takon ndelik dolop nang kiwa panggung loro, ngarep panggung loro. Ngono. Nek guyu bareng, aku men ketok penontonne akeh. Wah iya, men gayeng. Ah iya. katin dakno Mring mreng para sesama arep atiku nek adoh ya ora usah bali. Ah iya. Sale nggonku kan dhuwur tak nehi kamar dinggo khusus nek sing do nginep-nginep kuwi. Oh, nek wiyaga bali. Awi jenengane pilih kasih nek wiyaga kon bali. Tak omongi to, gulune iki do ngetel-ngetel. Dadi nek urungku bantal ki mesti putih. Enane nggo turu wanda kok belang. Sing ngresiki angel dilondre ra ilang. Ya. aja padha ditinggalke Sing bunang kae arep turu nggonamu ya ora entuk, mongko ya awake putih. Ngecas. Oh, ayo. Mosok ngecas kok nganti meleset ke. rukun Islam niku sahatate Saka Mas Hermawan ya transfer 200.000 mugi saged berkah. Amin. Iki kanca-kanca dadi bantu penguripane iki mbok muni amin apa kepiye. Ha wong lambene dadi brangus ngono kok. Reng mbok sing sopan kaya kirik dibrangus. Nganggo master. Apa? Apa? Master. Masker. Masker iki nggo tutup lambe ngene iki. Gunane apa itu? Ayo men ra tertular Covid. Yang jare karena bersentuhan, terus kon wicik, terus nganggo semprotan. Saiki ora entuk cedak-cedak, saiki nganggo masker. Ora ana peraturan meneh. Masyarakat harap tutup ember ndase. Terus iya. Pokoke kudu tetep sabar. Ning ngendikane Bapak Haji Kondang Sutrisno mau, kejaba awake dhewe kuwi kena dampak Covid-19 iki aja tansah meneng ning berkreasi dalam bentuk apapun, berinovasi, obah rek. Oh, carane ngono, aja ming nampa manane. Wis meneng ya meneng. Ora gelem piye-piye, lah wis engko ndak kentekan dalan. Mula kudu wani obah, wani berbudidaya lan sak piturute. Nah, ngono aku malah ora kok piye-piye tak fasilitasi terus. Ya. Nek pas wayangan Jlimen ora ana acara arep pengen wayangan nang kene entuk ora masalah. Ya. Kanca-kanca saka Ngayuja kuwi monggo. Ya. Ning ya kuwi ya. Wong kok ning ya kuwi ora. Mbah wong ya ora. Sound system tanggung dhewe. Heeh.
mangan tanggung dhewe. Wah, boyo sing sembodo sithik gong padake Sleman. Sembodo ora. Kono kabupaten kene perorangan. Ya pancen bener. Rumangsane ora. Ha iya. Truk, dalam rangka penyamaran, iki kok malah ketoke ngarep geger, mburi geger, sajake pancen ngono kok. Ngarep mau ketoke genderane Prabu Susarman saka Trigarta. Tingkes bubar mawon. Ya. Dibantu karo wong pejagalan jenenge Balawa. Balawa iki sapa ya? Ngerti ra? Balawa iki sapa? Balawa iki sapa? Limbat utuh. Wong totok mutar kowe. Balawa iki penyamarane Ndara Werkudara. Hah? Balawa iki penyamarane Ndara Werkudara. Iki rak Raden nyamar kabeh to. Heeh, aku wis dadi copate. Ha iya. Kowe dadi wong ngemis ning prapatan aku guyu kowe diserempet wong kae. Ayo men ora keterone aku gareng kok ndak tangan Kurawa kok ya Petro tukang buruh gendong. Ah iya. Aning ketoke kok mburi, alun-alun mburi kok geger aku. Wirata kok kaya ketekan mungsuh meneh. Malah ora pangling kae lho. Wah, aku malah saya deg-deganku gek malah ketunangan. Sebabe apa to? Ndara Werhatnala kok malah kae lho. Dadi kusir-ngusirin Ndara Utara kae maju dhewe mapake kridane musuh. Yo, ditonton ya, Tru. Yo. Lang-lang ing driya mangu-mangungkung. Goncang kanjeng langit kelap-kelap katon ler kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayek saking tias baliwur ing Ratnula wonten dawuh Raden sawangen iki Kyai Garuda Yaksa kreta perang negara Wirata iki dudu kreta bahen-bahen selagine arep munggah ning kreta wae kudu sikil tengen dhisik ingkang mancet sarta kudu nyembah kaping 3 menawi telu makaten monggo Raden Jumbo kan menapa ing sampun paduka ngendikaaken tuwin kula sampun anyagahi dawuh paduka Raden Utara kula ingkang badhe minangka dados kusir ing krata paduka madeg senopati wirang bebarang etasipun paduka menika satriya linairaken wonten ing bumi wutah gedhe ing negari Wirata nanging sabab menapa negari paduka ketekan mengsah teka paduka badhe mlajar manjing wana menawi cara kula luwung angur baya pecah wonten ing peperangan tinimbanganipun dados cacataning para kawula tuwin pinoyok dening para kawula sak negari Wirata ora sakoyan gurem tanpa guna jamba anggep Raden Utara kuwi ora duwe kekendelan manjing pakuwisan aku manjing pagodhongan ing rata ayo papake kridane mungsuh ora Hatnala saking usulan Sang Werhatnala nalika semanten
wis mandhe Gandhewa nenggih Sang Utara Parandiri Dupi Mulat lampahing perjurit saking negaring Astina bebasan kaya alun gegulungan katingal miris Sang Raden Utara mandhap saking kreta arsa lumajar tanggap Sang Ratnala cinandhak wani mestakane den larak kaget kadrakasan putra ing Wirata wau. Kanjeng langit kelap-kelapaton lerkin sanging risang mawe gandrung waladal nggugu karepe dhewe panus maning jajalanat menungso klambrangan ngatonake kewanen marang putra nata ing Wirata Raden Utara. Aku arep mlayu mbok jambak nganti tiba kalenggak Ranala. Cetha kowe suwijining abdi ingkang jeleh nyawang gelaring jagat kowe abdi ingkang jiring getih utawa kowe abdi ingkang wanen kalawan Raden Utara. Kowe wani jambak mestakaning Raden Utara. Apa kira-kira kepengin mati saka tanganing putra Wirata? Raden nyuwun mahapunten. Anggen kula ngrangsang dhateng paduka Raden menika kala wau krana kula ngreksa dhateng kawibawan paduka Raden. Kula aturi mirsani sampun kathah para kawula prajurit ingkang sami kepengin amriksani kridhanipun Raden Utara. Samyan jagekaken bilih negari Wirata menika mangke badhe ayem krana saking paduka anggenipun mangsah wonten ing pabaratan negari badhe tentrem nanging kados menapa kuciwaning para kawula teka Senopati ing dipun jagekaken badhe nguji ing pabaratan tumuntun kula ngreksa dhateng asma paduka Raden ora ngreksa caramu sing kleru kowe ngilani marang putra ing Wirata kowe ngiyas marang putra ing Wirata. Kowe padha karo ngorek-orek masang pasuryaning putra ing Wirata Raden Utara. Ranala wonten dawuh. Wektu dina iki ora ana pangapura meneh kanggo kowe. Mula dina iki mapana kowe bakal nawa pidana saka Raden Utara. Prasetyaning manah kula tinimbanganipun kula menika mangke pejah saking asta paduka. Panjenengan boten wonten ingkang rencangi majeng wonten ing Mahabharatan. Samenika ngaten kemawon. Menawi paduka Raden Utara menika ajrih dados senopati panjenengan dados kusiripun kula dados senopatinipun. Piye? Lah kok dadi saya kemewat ucapmu? Saya kewanen ucapmu kaya ngregem jimat keparat kowe Ranala. Aku kuwi anak ratu, kowe iki mengabdi, kowe iki abdi Langentaya tegese kowe iki guru tukang ngajari joget. Lah kok semune ucapmu saya suwe saya ngilani dadaning putra ing Wirata. Ayo, yen pancen kowe kepengin dadi senopati kena. Ning langka ana dhisik Senopati Wirata, monggo dipun cobi. Nanging menawi kula saged ngasuraken Raden Utara panjenengan dados kusir kula dados senopatinipun. Kaya ngapa kridhane Ranala? Waduh, Ranala. Aku mbok grayang mestakaku kok kaya nganti meh pecah mestakaku. Iki dayane apa? Walah dalah kowe iki mengabdi Langentaya wae lah kok dik dayamu ngedapi-dapi. Kados pundi Raden?
menapa paduka badhe kepareng nerasaken ayinipun badhe mengsahaken ingkang rayipun abdipun Werhanala. Werhanala, aku culana, aku luwarana nanging paduka kedah sagah dados kusir. Piye? Kedah sagah dados kusir. Aku ki anak ratu wonten ing peperangan menika panjenengan kawon. Menawi mboten saged netepi dhateng pangandika tetel kasatyan sing andika Raden Utara. Walah dalah, yo aku tak ngusiri kowe Werhanala. Wah. Ora kosek kowe iki janjane lehmu meguru nendi to? Kula wong salwangsul sampun matur, kula menika tau tate meguru dhateng Raden Janaka saderengipun Raden Janaka seda. Meguru putuku Janaka inggih kasinggihan mekaten. Ora aja gawe-gawe. Terus buktine apa kok kowe iki iso ngandhake ento iki biyen murid Raden Janaka? Kula aturi lenggah sawetawis wonten mriki. Yata laruta saking kutha Sangkara kula yen amutusa Sang Sri Werhanala wonten dawuh kowe nggawa pusaka pirang-pirang nek ana sapirangan pusaka ingkang mawa cahya ana jemparing ingkang cucuke kaya dene wujuding sirahing manuk menika pun arda dedali ana pusaka ingkang murup nganti kaya geni menika Brahma Warastra. Ana pusaka ingkang bedhare wulan tumanggal menika Kyai Pasopati. Werhanala wonten dawuh. Wis to. Iki rak pusakane putuku Janaka kabeh to. Ih kasinggihan mekaten. Saderengipun Raden Janaka seda, kula pinaringan pusaka menika dipun paringaken dhateng kula. Kowe aja goro. Kowe nyolong. Kowe nyolong. Kowe nyolong pusakane putuku Janaka sing wis ora ana. Mbok akokake ento kowe murid Janaka. Aduh, nyuwun mahapunten. Raden menapa kula dipun paringaken prasaja. Kowe arep prasaja piye? Estunipun Raden Janaka menika dereng seda. Lho, durung mati, dereng. Lah terus putuku Janaka menyang ndi? Nyuwun mahapunten, sak mangke nembe nampi paukuman, namung kemawon tasih sugeng. Raden Janaka sak mangke mapan wonten ing dusun Aduarep. Dusun Aduarep inggih. Kuwi ke bawah wewengkon ngendi? Ke bawah wewengkon inggih menika Kadipaten Sakpejagung. Kadipaten Sakpejagung inggih. Ke bawah negara ngendi? Ke bawah negari Caturnetra. Ke bawah negara Caturnetra sik Aduarep Sakpejagung Caturnetra kasinggihan mekaten. Aku ora ngerti lan ora ndungkap kekarepanmu. Eyang, kula trimas paosaken ingkang letela, kula ingkang wayah pun Janaka. Lah putuku ger. Oh, Janaka. Mula. Aku ra kuwagang nandhingi kridamu. Pinter baut nggon mulah kendalining rata. Sarta kowe duwe pusaka pirang-pirang. Oh Janaka, kowe ora omong mau-mau. Lah kok dadi kowe dadi mban utawa abdi Langentaya. Netepi paukumaning Kurawa, 12 warsa manjing wana kamyaka setunggal warsa singitan. Kula mboten kenging kadenangan dening Kurawa mila kula lajeng mimba wujuding abdi Langentaya. Nanging kula suwun Kanjeng Hyang kemawon ingkang ngertos sampun ngantos dangu dhateng Kang putra kanthi sebatan ingkang wayahipun Janaka. Nanging cekapun Werhanala kemawon krana dereng purna lelampahan menika lan namung nenggo sekedhap malih. Sabanjure piye menapa Kanjeng Hyang tasih tida-tida manjing pabaratan? Tak kusiri Werhanala ayo.
Suwene ngawat-awati putu-putuku Kurawa maju perang lah kok ana udan jemparing nganti gawe bubar sanganing para sata Kurawa padha nungsang puyang numbuk bentus nggudel bingung laku ning Kurawa. Lah kok dadi iki ana sewijining jemparing ing mesine kena ning dadaning Bisma, lah kok kaya wong sungkem ngaturake sembah kelawan Begawan Bisma. Lah dalah. Wah, lah iya syukur nggih hayu rahayu kowe para Pandhawa. Kentos waluh gempar manyar-manyar jeneng jungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Ah, suwene udan jemparing lah kok dadi ana sijining jemparing kang iso ngerok jringgot. Nganti janggutku katon belah tengah kaya ngene. Lho ya syukur. Ora ana siswa ingkang bisa olah jemparing pintere kaya ngono. Kejaba mung muridku sing tak tresnani. Oh, syukur, Ger. Syukur kowe isih padha urip ana ing negara Wirataya. Kunjang kancing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe gandrum jagat dewa Bathara ya jagat pangestu Tala wonten dawuh karo kaya ngapa bombong-bombongi wong tuwa bareng nyumurupi surak mawurahan manengker gumuruh surahing para kawling padha nyebutake sarta padha alok yen to paramuka ingkang anemai negara ing Wirata saka mburi. Jare apa bener saka negara Ngastina? Ih, kasinggihan mekaten. Alah dalah. Ngastina ingkang mestine akeh para senopati gegedhuk manggalaning yuda ingkang kabeh mau duweni kasekten ingkang pilih tanding boboting yuda lah kok tinemune bubar maut padha bali marang negara Ngastina merga saka kridane anakku Utara. Jagat Dewa Bathara ya kaya ngono kuwi nggih. Ya kaya ngono kuwi anak ingkang bisa tetepi tetembungan mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Anak ingkang tansah isa njunjung marang asmaning wong tuwa, bombong-bombongi wong tuwa tanpa pepindhan dene akeh senopati saka negara Ngastina kabeh mau bubar merga wedi lawan kridane anakku si Utara. Mula ora jenemu kalyen to jejeg adeging negara Wirata iki pancen ning pundhake anak-anakku katelune ingkang padha birawa sentosa lair lan batine. Unamit pasang Kalimantabi tinebina ing lodone dumawahing tawang tuwang sinuwun. Sampun ngantos ing atasipun paduka menika Nalindra kelintu amedhar pangandikan Gosik Kangka wonten dawuh
Iki rembugane antarane wong tuwa kelawan anak, mongko aku kuwi ratu, anakku kuwi putra Nalindra. Kowe ming derajating lurah pasar, kowe iki ming abdi, ora usah dadak kowe melu-melu perkara iki. Esining manah kula mboten badhe tumut-tumut, namung kula badhe ngleresaken dhateng sabda pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Pangandikaku sing endi? Pangandikaku sing endi sing kleru? Inggih anggen paduka ngalembana dhateng keng putra Raden Utara. Anganipun sampun kepareng saged ngunduraken wadyabala saking negaring Ngastina. Apa kleru? Wong nyatane ngumandanging swaraning para kawula padha nyebutake bisa ngundurake wadyabala saka negara Ngastina kuwi anak Gusti Utara. Krana sedaya para kawula menika mboten ngawuningani piyambak. Apa mripatmu weruh? Kok kowe arep benerake marang Prabu Mansawati? Sinuwun, kula nyuwun pangapunten. Ingkang saged ngunduraken mengsahke negari Ngastina menika sanes Raden Utara. Nanging ingkang abdinipun ingkang putra Dewi Utari nggih menika pun Werhatnala. Werhatnala ingkang saged ngunduraken wadyabala saking negari Ngastina Diwaji Angga. Wonten dawuh, Gusik. Saka penemuku kowe iki wis ora waras. Saka penemuku kowe iki ora waras. Apa to sababe aku nyebut lamun sira kowe wis ora waras sebab nalarmu wis ora mlaku. Werhatnala kuwi wong wandu, lanang ora wadon ora. Lah kowe iso ngundurake wadyabala saka negara Ngastina kuwi terus petungamu saka ngendi aku tak takon. Petungamu saka ngendi? Inggih. Sedaya kula nyumurupi piyambak sinuwun mila sampun ngantos paduka sak mangke klentu ing pangandikan angalembana dhateng Kang Putra. Monggo ingkang putra mboten nindakaken menapa-menapa. Menapa sak mangke mboten lingsem ing atasipun paduka menika pitados dhateng pangandika paduka piyambak ing sejatosipun mboten jumbuh kalian kasunyatan. Iblis lanat pat. Menungso ratatanan panusmaning jajalanan sukertaning bawana iblis. Anggo wonten dawuh. Ingkang sekawit kowe tau tate elek-elek karo aku bab olah sesukan dadu. Derajatmu ming lurah pasar kowe elek-elek karo Nalindra. Monggo aku menang jenenge bor karo pati uripmu ning negara Wirata. Lah kok dadi kumolancang ucapmu. Nalika semono kowe isih tak wenehi pangapura. Barang saiki kowe nguman-uman karo Prabu Matswapati, kowe ngandani karo aku apa mbok anggap pinter kowe tinimbangane Matswapati. Upama pinter kowe sing dadi ratu ning Wirata iki dudu aku, nanging diapurmu tak kandhani. Ning merga kekuwatanmu sarta kepinteranmu kuwi winates mula ora ana yen to kowe mung dadi lurah pasar. Kowe iki tukang ngawasi pasar negara Wirata. Ora usah dadak kowe ngawasi marang apa yang tak tindakake. Ora usah dadak kowe migatekake marang apa kang tak tindakake. Inggih. Ayo kemecap. Ayo wangsulan. Apa kowe jeleh nyawang gelaring jagat negara Wirata? Ya. Apa wis jeleh nyawang padhange negara Wirata? Nggih, nyuwun pangapunten sinuwun. Estining manah kula namung ngemutaken dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Sampun ngantos paduka Gusti kula menika sak mangke lingsem krana pangandika paduka piyambak sinuwun. Menungsa tatanen diapur kowe. Oh. Oh, tabuk nganggo paidon pecah sirahmu parat. Salindri wonten maring dawuh sinuwun. Kula wonten paring dawuh. Wis takon lunga saka negara Wirata merga kowe dadi jalaran patine adhiku Kencaka rupa-rupa Kenca. Lah kok dadi kowe isih mapan saben-saben negara Wirata. Ayo minggat. Minggat. Utah getih si Kangka kuwi rasa mbok tadhahi. Ming getih wong Papariman Wulandara. Ngibarate kaya dene mung getih jalma wanan. Ayo lunga. Aku wegah nyawang dapurmu sakloron. Minggat ora? Ora minggat tak keprok dampar sirahmu mati kowe. Oh.
Pandhawa. Ngopo nangis? Kanjeng Rama. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Lho. Kowe ora luput, kowe ora kleru. Ih, krana kula mboten ngemutaken datuk paduka Kanjeng Rama. Ora ngelingake bab apa. Mugi dados ing kawuningan. Aturipun kangka menika kala wau sejatosipun sedaya leres. Lho, Gusti to. Bener piye? Krana Ratna ingkang ngunduraken wadyabala saking negari Ngastina. Tara wonten dawuh. Mukal kelakon ento Ratna ingkang iso ngundurake wadyabala saking negara Ngastina. Wong Wandu kok iso napaki kridane wong Ngastina. Rama. Mugi andadosna ing kawuningan. Mugi andadosna ing kawuningan Ratna menika sanes lare Wandu tuwin sanes abdi Langentaya. Nanging mugi andadosna ing kawuningan menika ingkang wayahipun Janaka Rama. Piye? Janaka waduh mati aku. Wah, utara. Tara. Lah kok dadi kowe ora kandha mau piye to Tara? Nggih. Ratna Janaka. Ose. Yen Ratna Janaka tegese muga-muga kleru. Apa kangka iki mau menika wayah paduka pun Puntadewa. Salindri pun Drupadi, Balawa pun Werkudara, Tripala Dama Granti menika pun Nekula Sedewa. Waduh, mati aku Pandhawa. Oh, waduh mati aku. Puntadewa. Suram-suram Diwangkara kingken lir manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu Kumako camrah nyomaratani ing Puntadewa luputku ora bisa ditebus dening apa wae ya putu aku njaluk ngapura Kanjeng Eyang mboten dados menapa malah kula ingkang ngaturaken panuwun dene kula sampun dipun ayomi wonten negari Wirata dene sakmangke sampun pundhat lampanipun para Pandhawa. Maso ati kakekku ora sah dadak kaya ngono. Wah, kowe ora duwe luput marang Pandhawa, Kanjeng Eyang. Paduka Kanjeng Eyang mboten gadhahi lepat kan para Pandhawa. Nah, aku wis sia-sia karo kakangmu Werkudara, aku wis sia-sia karo adimu. Aku kleru. Mula ora ana ingkang iso nebus luputane Maswapati kejaba. Amung besok aku kudu wani natahake isen-isening negara Wirata. Yen perlu kula warga Wirata marang kamulyane putu-putuku Pandhawa.
Lah dalah, iki Kakang Semar. Weh. Kok katon kuru setahun dadi wong buangan. Iya syukur-syukur Semar kene. Kowe dina iki kowe mapane negara Wirata mangan sing enak turu sing kepenak. Alhamdulillah. Derek remen. Lah dalan ala garing kasinggihan. Kok lambemu ketok garing dereng mimik. Sekono mburi kono ngombe sak tutukmu nggih. Banyu sumur. Lah. Asem ki. Entek lakone nang kene. Bekti sinuwun. Ya Petruk Mundura nggih. Kusik. Iki sapa? Kanjeng kula pun nabi manyu Kanjeng. Ora cawi kok lentuk ember ya nanti dikethoki digawe sumping digawe bentuke kaya ngono. Bagong tak pacul ndasmu. Kanjeng Rama ngaturaken bekti kula kunjuk Rama no maling. Sing ora guyon. Ayo gek bubar. Kusik Bapak. Majapati kakekku, aku ngaturi sembahku katur. Petruk iki Bagong kok ndek sandangan werna-werna. Niku lek gawe setahun nih. Duwe sandangane sapa-sapa niku? Wah, su. Wah, ana sing Wiladara. Wah, Pandhawa timbul atiku seneng merga dilipur dening Panakawan. Muga-muga pinaringan bagas kewarasan kabeh ya Pandhawa.